Apa loh? Wes. Tahu perang. Ben dia aku. Nanti dulu. Dulu saya ketemu kali itu kepental enak. Dia piye? Oh. Di sini apa ya? Ini mah. Hangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Aris Manise. Pemirsa, aku baru dulu jalan aku amin tuku pental. Karena tuh motor bego. Pada kan ginjong nih kono loh. Pada kan ginjong nih jero nih kono. Mas iki numpak iso ora Mas? Numpak kono Mas. Iki numpak nang jero kono iso ora? Gila Mas. Keruk ini Mas. Paragian. Lulu. Aso. Karena motor garo pas ke depan ning Iya. Mbak iki media mana dalane? Bicara. Iya. Apa kalau yang nyanyi kaprak-kaprak? Anggo enggak menjueng. Ini lomba tak ora hadir ya? Saya lagi sibuk. Oh, saya lagi sibuk. Kenalnya Mbak Kasana pemirsa. Aris. Berapa Mas? Aku, Mas Haris, Mbak Sita, Leni, Mbak Linda, Atit, Mbak Erna, Icam. Iya. 8. Wah, Mas aja tuku pira Mas akeh men Mas. Iya. Tuku pira Mas? Oh, 5.000. Ya itu. Mbak aku 8. Tahu belum? Tahu mau? Tak aku Mbak, ora usah kabeh Mbak. Endol ae. Biasane. Ini kayak tahu Mbak jere. Tahu. Nah, aku ngarang juga nguri lah. Ya coba saya enggak apa-apa. Coba sih. Dan juga enak, dia enak bakal tahu ya. Ora nang gure pemirsa. Oh ini. Apa? Kenapa pengen digeruk ono digaruk? Apa pengen digaruk ora? Ayo. Kalau tempatnya digaruk lo untuk panah kono lah. Lah ya kok tak tumpakan ngene terus kuning ini. Lah naik kok. Ya. Oh, bego. Apa jenenge bego? Bego. Apa jenenge? Bego. Ki dia pe delok, Mas. Iya. Ora wedi dene bego. Apa? Numpak kayu. Lagi dong. Apa sih? Numpak kayu. Mah. Kenapa teh mau? Gelem kan. Awan naik. Ayo ditor ambang iki. Langsung ditor. Ame ditor alhamdulillah mau diperbaiki jalannya menuju Menden mau diperbaiki. Wah di cungkir kerono. Ayo teka tahunya. Mbak tolong enak ya. Tolong ewunan 8. Wop, tahunnya ya nek baksone ya. Dapat tenan. Maksud tahu kulitane tok jane. Mbak Ram jenis apa ya, Mbak? Iya. Denis anaknya sini. Denis. Biasanya sing dolen anak wedok to. Sekolah ya, Mas?
Mbak dari sekolah suwe meneh. Ora. Antri. Gugup kok bakule gugup. Ketekan Mas Ares gugup jarene. Ya, Jis. Foto sampo wae. Sampo tuh. Jero kono pas sampo. Denis dikasih kuah ben seger. Gajah, Mbak. Gajah bakule. Gajah bujuku lek kok. Aku itu gajah dhewe kok. Nek njelek gajah sih kok. Iki gajahku kan seseri. Heeh. No, gajah. Siko lho, Mbak. Sekali lho, Mbak. Tak serok. Mbak Linda kuah perang. Wah, paling kayak kuat. Kayak kuah kabeh ayo. Ya kayak kuah. Aku yang kuat tapi enggak. Seretan aja. Denis, oh dia pengen ngukur dalan. Apa ngukur dalan dene? Betul Mas Aris. Betul. Iku lho kok malah meneng. Ora apa. Ora tak kon nulungi anggit kok malah di ngono. Ay, kena tangan sakit kok. Nangis. Tahu pernah kowe? Aku kayak tahu. Kayak tahu, Mbak. Loh, menang. Engko nak digaruk lagi. Sambel ya? Ya, sambel. Wes. Wes. Lain tahu pernah. Lain tahu para lain. Enggak. Wah. Enggak apa ya? Nggih. Jangan nakal. Kesuwen, Mbak. Lah, Mbak, kuwae, Mbak. Nih, nah. Rawal Mbak iki, Mbak. Iki gini sapa iki? Ini Dek nih. Sama Dek nih. Wah, gajah iki. Ya. Dek lah ya. Ya. Dapat anak gajah, Mbak. Kenapa Mbak kan, Mbak? Iya, kuwi. Kenapa Mbak? Kok kan kok. Karena kecantol. Anu sandalnya copot. Oh, Mbak kena sambel. Mbak kena sambung Mbak, anak Mbak. Tahu. Iya. Nah, Kayak tahu kabeh Mbak, aku gak usah tapi. Saya Laura gak usah tahu. cup-cup. Cup-cup. Cop-cop. Ngombe, Mbak, di teko kok. Nah ini pedes pernah. Aja kayak sambel nih. Oh, gak usah. Tengerin Mbak gini ini ada keresak dhewe. Tak suwek. Oh. Wis Pak. Nangis lho. Gendong Mbak suka. Nangis iki kok. Ora, dia lo anak aja lo mang desa lo. Iki lek melek sika, Denis. Nonton ya lo, melek sika kira gendong. Gendong delok. Raya. Yo elokan bicae. Elokan. Delok kae. Iki dene nganu pemirsa. Nek dia anak kok ngene iki dene. Ya delok ayah. Delok kanan delok. Iki sambel ya. Ya. Delok kira jalan nih. Kok malu aku. Siapa? Aku bukan mau jalan-jalan loh. Saya lo. Enggak. Mas Aris gak tahu. Enggak. Senoro gak tahu Mbak, aku Mas Aris gak tahu. Gedene siji ae. Wis padha ae. Mari sambel. Mbek kecap. Kanggo jojo. Ini kak ya. Heeh. Kak wae. Gak. Gak wae Mas. Enggak. Aku sambil tok gak kecap saus. Wes. Kuah. Lagi. Iya. Selesai. Kuah tambah oleh. Ora, suwek ya. Coba kayak hop. Ini loman nak kuah ya. Luman apa terima kuah lho. Jajan apa Banyu soalnya. banyu. Banyu ae. Ini tak ada nih. Piro? Kurang siji lho. Siro lupat mau kurang telu Tahu ya. Lewek siko. Wes kuwi nak Terus pintu sikol. Oh, itu sak ngene siko. Buat ini anak siko.
gue mbok suwek. Wah, beda gini tak talan ngono. Ini pokoknya sambel ya. Ya campur, Paman. Kasih tak coba kayak sambel ya. Ini atis. Coba yang sih kok. Ini kok belum. Rasa neta plus apa lagi? Udah kurang apa nih? Keripik zaman semono. Astagfirullah. Yuk kuning-kuning pajangan. Sampai nih. Kurang loro ya. Kok cepet lho. Mbak, Biasa ase ya. Mbak saya di sini kok kayak sambel ya. Kuah tapi ya. Iya. Bisa tahu Mbak? Menang tidak Mbak Siko? Kau ya kalau dipendeli barang kok. Lebih lah ngono ae. Wong wis ramen Ojo di rabu tuh Mbak saya. anu iki film nak dipendeli sih kok. Pendilem sikong kodong pahit. Salah kayak temu ireng. Wes 3 kali 8 24. Iya, bener pora lho bakule kok. Enak kan? Enak. Enak itu, enak pora. Enak bakal bensin kok. Jadi kalau 20 tak ya. Kan gue sih kan. Ya, makan. Wes cup Mai. mau mulai. Wes njuk gendong si kae. 5678 pas. Oke, wae kok. Wes pemirsa sudah selesai pulang. Pulang juga. Mbak montor sapa we? Montor sapa sebut mbak iki nomor laku ya. Nomor laku. Motor. Menyon Oke, motor kene. Ya pulang. Dan Mbak. Iya. Mbak pemirsa. Melok. Ayo ayo. Tajak ya. Ayo pulang. Pulang mbak aku ya. Dulu kae. Mbak dulu ngajak kayak Mas. Dulu kae. Yo Mbak ayo. mbak ibu. Ndang pulang saya mbak ibu mbak mbah, Pak mbak mbah. Nangis. Ayo pulang. Sama aku. Ki sudah datang pemirsa, yo sudah datang sampai sudah sampai pemirsa. Yo ki mau requestane Linda keri kupingku. Kok kat wingi yo Dik piye? Ngene. Aku kan ngene ceritane aku selawatan tok dhuwit kanggo Pak Lurah alhamdulillah 50.000. Iki 50.000 Mas Haris. Padahal dhuwitku sak Mas Haris nggo tuku kipas angin ning kamar selatan. Iya. Sindiri bendi kok Nak nyendiri piye? Nak nyendiri. Tok dhuwit 50.000 ngene iki tuku pental enak ngene iki. Anget-anget. Ya kudune sedekah no. Aku ya wis Wong ya padha-padha selawate iki kancane ya dipikir. Jane dipikir ya. Jane tak pikir pemirsa, tapi urung waktune. Gak nunggu waktune. Soalnya nih kan Mas Haris puasa gak mungkin aku mangan dhewean. Wes wes anget ngono dadi Isuk jam 7 ndang tuku pental sempurane kebuka. lah pas ketepaan mau aku neng anu pemirsa apa tak jemuk metu sisan mau iling bekasane Linda Tak tukokno keri kupingku. ayo Tak nukono aku kok ya banyak sekali. mesisan satu tim Mosok time nek 7 siji mangan kabeh. siji mangan gak mangan iki ae nih gurune Tak dono kene nggenku. Sik gini Abid. Iki punya Abid. Abid Iki punya Mbak Linda. iki Linda Iya, iki Mbak Erna. Mbak Erna Iki Siko. iki Siko Iki Mas Haris. nganu gak pedes Iki nah aku cuma sambil pakai kecap tok pemirsa iki aku. Iki jangan lainnya sing disobek soalnya gak pedes
Ki sapa? Nizam. Nizam. Ini bayar nanti. Iki. Iki natit. Nizam enak sambel lombok ya. Iya. Sithik tok tapi. Kayak gini bayar nang. Berna. Yes, iki wae ate tambek Kak Relinda wis mandumi semuanya alhamdulillah. Meskipun karek aku kok karek nganu nyendiri iki bojone teko nek tekono pendang. Ya bojone tekan desa. nak nyendiri wae gani. Ngene. Ya kok ngene ya apa jenenge ayam geprek ya, sepenting ya. Lahiran Mas Tawa Ya ngene Mas apa lah. Iya. Ora apa-apa ora kadang sapor sing wong loro ya. Ramai kayak disendiri ya dengan Mas Tawa dong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Murah pemirsa 3.000 ning desa tuku pira-pira cek didoli pemirsa iki 3.000. Kok penyadam. Iya, gak apa-apa. Aku yang nrimo diklatir selingan yang nrimo. Alhamdulillah ya. Lah untuk 50 kono mangan ya. Oh. Enak. Aku kok yumbu kayak kuah lah. Sing gede sini apa ya? Ya di sini, Mas. Enak ke Apa, Mas? daging. Kasana. Iya. Ngerti requestan. Piye? Cara kita dijarak kan. Ora iki lho Mas Aris, Mbak. Kuah di. Mbak Linda kuah apa ora? Mbak Linda dipangan tak pangan aku engko cah. Beneran gak gelem ya, Mas ya. Kalau am dan dicep rasane piye? Nek gaji dhewe Dekne. Njaluk enek gaji ndek. Bismillahirrahmanirrahim. Ada blenduk ngesuk. Panas. Muanis. Ya pemirsa ya. Tak tutup semeneh video niki nek wis ngabari nek wis teko omah. Wis tuku pentol. Kabeh sate mesti ditumbaske. Karek ngenteni Mbak Erna mbek. Rezekine sithik ya, sithik-sithik pemirsa. Ya muga-muga berkah. Buat Amin. Pak Lurah, waduh terima kasih aku dikei rezeki. Rezeki aku juga Aku makasih. gak melak ngeroyok jane, tapi kok nang aku ada kata cipok. Sing Mbak Linda. Sesana kan kene anu iku Pak Lurah. Lah dapat pemirsa. Saya aku dapat 5.000 ya. 5.000 jare. 50.000. Mana Mbak Linda Wes habis. Ya, udah kemarin. Udah kemarin. Udah. Apa nih? Apa nih? Wes supply nang ngene sak kulkas opo Mbak. Mbak Lia. Lah kan sungguh jana Mbak Lia. Ya, terima kasih buat sahabat manusia yang dimanapun berada, Nusa luar negeri dan seluruh alam jaya raya dibantu 25. 5.000 cc. Mohon maaf jika ada salah kata dan perilaku dari kami. Mohon maaf sebesar-besarnya pemirsa dari kami tim manusia mengucapkan wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.